Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat jamaah salat subuh Masjid Al-Ukhwah Sorowetan RT 22 ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah enjang menika kula panjenengan sami tasih saged wungu enjang, saged makan sahur sesarengan, saged nindakaken ibadah siam wonten ing wulan Ramadan menika. Bertepatan menika dinten Jumat Kliwon. Nak tiang Jawi niku ngendikake Jumat niku neptune 6, Kliwon niku 8. 6 karo 8 digunggung 14. 14 dipara loro 7. Mugi-mugi kula panjenengan ingkang enjang menika kersa berjamaah tindak dhateng masjid salat subuh, mugi-mugi muga-muga pikantuk pitulunganipun Gusti Allah. Mugi-mugi pikantuk pitedahipun Gusti Allah. Mugi-mugi pikantuk pitungkas segala permasalahanipun. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, panjenipun tiang Jawi niku unik Bapak Ibu. Mula kula terkadang niku pengen menguak berbagai macam sudut tiang Jawi. Sosok ya nggo blangkon, sosok ya nggo imamah, sosok ya nggo kupluk. Pancen kula remen kados dene blangkon ingkang kula agem enjing nika. Blangkon niku tegese gamblangke lakon. Pancen wong urip enten ngalam donya niku penuh simbolis. Ngantos-ngantos tiyang Jawi menika damel asma niku cekak aos tapi penuh makna. Menawi bahasa Indonesia, apalah arti sebuah makna. Ananging nak tiyang Jawi menika benten Bapak Ibu. Asma Kinarya Japa. Nggih Bu nggih, penate mireng to Bapak Ibu. Asma Kinarya Japa. Jeneng kuwi pinangka donga. Setengah saking donga. Mula janjanipun nak dipun penggalih nama-nama orang zaman dahulu itu sederhana tapi nggadahi suraos makna ingkang mendalam. Benten zaman sakniki, era kula ngeten iki jenenge anak ya Alexandria Victoria. Apa? Jadi artinya apa to le jenengmu ki? Mboten retos Pak Wahid. Wah, jenengmu keren men. Wis coba engko tekan ngomah tanya bapak ibu. Benten kalih tiyang Jawi rumiyin. Tiyang Jawi niku enggak ndamel jeneng asma kangge putrane niku cukup cekak aos. Bejo, Untung, Slamet, nak putri ya Sri Rahayu, Sri Rejeki. Nggih Bu nggih. Sri niku tegesipun ayu, Dewi Sri nak ngerti yang kono Dewi sing ngatur babakan rezeki pari. Rahayu niku tegese slamet. Sri Rahayu wis wong wadon ayu ning slamet. Sri Rejeki wong wadon ayu ning sugih rejeki. Lah kok riyen gadah rencang SMP niku jenenge ya sederhana. Kuat Slamet. Jenenge niku pun ringkes banget. Wis kuat tur ya diparingi slamet. Lah niku. Lah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, mboten namung niku,
Tiyang kina rumiyin niku napa-napa mesti ngangge donga. Dongane nggih simpel. Menawi badhe ngunjuk obat niku dongane kula diajari almarhum tiyang sepuh niku bapak niku ngajari ayo le yo obate dimimik bismillahirrahmanirrahim tombo teko lara lunga le niku rak nggih jane singkat cekak aos tombo teko lara lunga ampun kuwalik lara lunga lara teka tamba lunga. Lah niku kuwalik sing ngrapalke. Tamba teka lara lunga. Lah niku. Niku sebenarnya doa yang sederhana tapi nggadahi makna ingkang mendalam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, semanten ugi tiang-tiang sepah ulama-ulama rumiyin nggih sami nggadahi donga ingkang donga menika sangat sederhana dan bisa dipraktekaken dening para santri-santrinipun. Kados dene kula petik pendet donganipun saking Kiai Haji Dalhar Watu Congol, seorang ulama karismatik saking Magelang. Piyambakipun niku pun familiar niki angger sing lari-lari mondok niku. Ijazah Mbah Dalhar Watu Congol apa ngoten. Dongane ngeten, dipun tirakaken nggih Pak Agung nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma obat-obat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma kitra-kitri sugih beras sugih meri. Allahumma kitra-kitri sugih sapi sugih pari. Amin. Lho niki kak ya jan ya lucu. Ning donga niki pun cetha Bapak Ibu. Tiyang nek kasembadan donga niki wis to. Mulya donya mulya akhirat insyaallah. Ayem donya ayem akhirat. Wah, apa iya tenan to Mas Wahid? Cobi bait pertama nggih. Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa ngliwet. Niki dongane sederhana tapi tiyang nak pun saged nyandang niku contone panjenengan. Kok jagong kok duwe sandangan sing edipeni kalih wong liya ya ora lingsem nggih to. Coba rasane jenengan kok di antara para among tamu kok paling letek dhewe ngoten niku pede mboten? Ora pede, lingsem. Pramila kula panjenengan nyuwun kalih Gusti Allah supados pinaringan bisa nyandang bisa ngliwet. Lah tiyang urip niku jane sederhana. Angger bendina saged dahar iso ngliwet niku termasuk kanugrahanipun Allah ingkang luar biasa. Nyatanipun kathah para sedulur sederek kula panjenengan arep ngliwet wae rekaos. Ora ana ling dienggo sing arep dipangan. Pramila donga menika donga cekak aos fa insyaallah maknanipun sae. Bait kedua Allahumma obat-obat muga-muga pinaringan selamat. Kula panjenengan enten pundi kemawon nyambut damel napa kemawon menika pengenipun supados pinaringan selamat, mangkat selamat, mulih selamat, berangkat selamat, kondur nggih selamat. Ngoten Bapak Ibu sekedhik donga ingkang saged kula atur benjang kita sambung malih mugi wonten manfaatipun.
Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.